neng nong. Ingkang pundi? Coba ingkang saking Blitar Jawa Timur. Mbak Yosi Dian Pratiwi. Ini mentelnya Cakraningrat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli sholatan daimatan bidawamil mulkilai. Tonggo hati kuli moral berkarir tampil bisa mojo Quran sakanane kaping pindho salat lagi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulana kaping papat wetanira ingkang luring kaping lima mikir wangi ingkang suwe sakambe saka bisa anggakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi. Sugeng dalu Mbak Yosi. Sugeng dalu bujange Mbak Limbo. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, niki yo wedok asli niki. Nek Mbak Yosi upama jejer karo Mbak Apri yo meh imbang-imbangan wis wedok kabeh. Ya Allah, wah aku jejer iki maruku. Lah kok maru piye? Lah kan dia ingin mencium bojoku. Oh bojomu ya gelem. Meneng-meneng didik ngono. Layak kok sirahe ndiluk terus nyawang HP jebule pikolan karo Apri. Mas Didik, nek ayune pancen nom Apri. Ning sosok meteng ki bojomu iki ra iso meteng. Makanya aku ya ora kuwatir umpama iki dadi maruku aku ya ora kuwatir wong dhek ora iso anak-anak. Isa aku iso meteng 3 sasi kok iki Lho, kok. kok iso, lho? Tuh tak presake ndek Bu Bedan anake lanang. Ya sus. Padahal ora di USG ming dilus-lus karo Bu Bedan. Lho kok ngerti lek lanang? Lah sing dilus-lus tekku. Bidane omahe ngendi kon ngelus-elus tekku genti pri. Oh, wong edan. Bedane yo nganggo ilmu, nganggo sekolah. Kok gur ngelus-elus sing ngerti lanang wedok ya di USG apa di piye kok. Bedane ngantek apa gumun kok. Lah ngapa? Kira-kira Bocah lagi lahir kok wis brewoken ngono. Apri, kok iso bocah lahir? omonganmu lho Pri. Rambutnya ketel Oh, ngono lah iya. maksude. Rambut tek brewok. Ayo Mbak Yosi. Nggih, menika wonten request sesideman Mbak Yosi. Oh nggih sesideman. Sing dalu Pak Sigit derek nyimak saking Kalitidu Bojonegoro. Menika Pak Eko sak kanca nembe rapat koordinasi ulang tahun CFC. Wah, nggih. Pinjang menapa ulang tahunipun CFC? 17 Juni wonten Jonegoro. Dhewe nang ditaces kuwi nek ora duwe nyusul nang Jonegoro ya ora apa-apa ya, Nak. Ngeterke kowe dilarung ngono kok. Kok jahat lho, jahat mentah iki. Oh iso ngeterke kowe dilarung. Peh Mbak Mimin tua terus mari ngono kok larung. Ora usah dilarung, Hah? langsung dipendem. Mbak Yosi, aku itu penyarankan nek cantik di usia muda sudah sangat biasa. Biasa. Wong-wong nom ki paribasan wedaan tok wis ayu. Cantik. Mung listrikan tipis-tipis sok ayu, cantik di usia muda udah biasa. Biasa. Tapi bagaimana tetap cantik di usia paruh baya, tetap produktif, tetap survive, ora minder lho ngono ki lho. Masya Allah, Masya Allah. Jadi aku kan kaya aku wis pramenopause to, Mbak. Kan aku kan 50 tahun ya maksudnya Oh, pra mampus. maksudnya kan mesti banyak nikmat dunia yang mulai dikurangi. Oh, Nikmat gitu. pendengaran, nikmat Oke. penglihatan, Uh-uh. daya ingat dan apapun. Mulai ya saiki nggo introspeksi, aku ora butuh validasi. Weh. Bener aku nyambut gawe, bener golek duit, tapi bukan uang satu-satunya. Iso keberkahan, iso sedulur. Aku butuh duit ya nggo sarono wae ngono lho. Yo nggih nggo sarono. Dadi Nggo jajan. Sarono apa wae? Jajan. ya saro bensin ora nggih sarono. Oh, iya. Make up nggih sarono. Nyaur bank sarono. Niku ya sarono. Dadi Termasuk. orientasimu jangan hanya uang. Oh nggak Nek ada. orientasimu uang ya di otakmu pikiranmu mung uang. Tapi nek ketentraman hati di situ ada kebahagiaan. Masya Allah, Mbah Yai. Mula aja mburu seneng lho mesti ayam, mending mburu ayam mesti seneng. Bapak Wah, Ibu, luar biasa. menika wau sekedhik tausiah saking panjenenganipun Gus Sugimin. Kok iso gosu? Nama aslinya siapa toh Mbak Apri itu dia itu? Sugimin. Sukimen. Suniku luwe, kiki lanang, min ki kurang.
dadi wong lanang sing kurang lanang ya iki. Sepen. Ya seben jare. Ya ora masalah. Ya Mbak Yosi dibawani Mbak Yosi. Nggih, nggih. Engko dioper bertiga. Iya. Oh, kontes. Sing hati-hati Mbak Mimin iki gurune sinden Klaten iki lupuk ning kono Masya kabeh. Allah. Suaramu wis ora mutawatiri to. Wis mesti wis ora mengkhawatirkan to. Soalnya kan wingi aku nonton live stream rada pales-pales sithik. nggih. Tak nilai saka Nyuwun rumah. nyuwun duka mengke nek klentu-klentu Ya jenengan Allah, bener nggih. Aku ora pelit ilmu kok, nek Nggih, kene. nggih, nggih. Siap. Guru nek dhewe kok nyelek kutis ngono. Jelek kudis jare. Ayo Bu Yosi. Iya. Wiwit. Wiwitane pripun? Powernya sudah bagus. Ngoten nggih. Ini kan judulnya Sesideman. Nggih. Delian. Jadi ada romantis-romantisnya. Nggih. Jangan semua dipus. Jadi Oh, ngoten. lah jadi wong delian kan suaranya mesti ono atau wong delian suaranya kaya wong nonton bal-balan tak ira mungkin. Tontonan sik. Ngambut terserah apa intine kamu pendekatan secara versi kamu monggo boleh. nggak ngerti. Powernya sudah tapi pendekatan terhadap lagu ikan sesideman, wong delian, wong selingkuh kan di masa. Piye contohnya piye? Contohnya pripun ya? Derek sang peket. Jadi ada penekanan. Iku penekanan apa kepidak kucing? Monggo laju wong ayu. Derek ngoten. Boleh tapi itu tuh terlalu banjir ya, Mbak. Oh terlalu Dikit banjir. aja. Manut tok manut wong edan. Lho lah aku ora manut bu guru. Derek sang peke. Oper Mbak Apri. Jinak merpati boleh karena wanita itu menggoda. Ning kok nek wis kono tenanan dhewe jual mahal. Omong wedok iki ngono kuwi. Nggih, aja didol murah. Agak jajakke mie ayame dijak nginep gelem ngono kok aja Oh mboten parang Lho nggih. menika realitanipun lho. Nggih, Kirimi nggih. pulsa 50.000 jak dolan ra dolehke gelem lho menika. Oh, alah. Jaga prajane desane wong tuane keluarga masyarakat. Jarkoni wong kono kerep disampirke ning bak treke kok. Dahulu. Itu masa lalu. Masa lalu, masa kebodohan jahiliyah. Angger karo terus apa kuwi nggawa icik-icik ning Bangjo. Nien. Nggih, zaman riyen ngoten iki nggih. Iya. Nggih kaca Brenggolo. Oh. Ayo Pak Apri. Lho kok Pak? Kok Pak? Mbak Mbas. Priya bagus kang olah budaya. Ya Bu Guru. Wis apik nok, ya mung napasmu kurang landung sithik. Lemu udut kurang ngono ya. Lho napa? Rong slop terus lho nek udut. Sedina iki. Judek aku Lho wong wedok kok. Ya wong wedok ya udut. Ya udutan ning masing Pri sing tok dol kuwi kan pesindhe sing tok dol swara. Heeh. Nek ada kelebihan di kecantikanmu itu bonus. Oh. Tapi yang pertama adalah suara. Suara. Heeh to. Siji swara, loro penampilan meliputi wajah, rambut dan cara berpakaian. Yang ketiga attitude. Siji swara, loro Rupa, rupa. nomor 3 attitude. Lah kowe iki telu-telune ra eneng iki lek. Suara ora. Rupa bosok. Attitude ra. Nol. Wis ra apa. Nyatane Pak Lurah, anu sing penting Mbak Mimin enten nek Mbak Apri mau go genep-genep pun. Lah telek kok. Seneng. Pak Lurah ngendi kok ngono mamah ning transit. Sowan menyang kutake Genti gurune. Lah Kan iki aku wis Mbak Apri wis saiki genti bu guru monggo. Manter ngendikanipun Pak Sigit saiki gurune. Nggih. Dadi tatarane siswa karo guru mesti luwih unggul Nggih, guru. nggih. Mundur wong ayu. iya gurune Men pamirsa nggih pirsa ndi lho kan oh ternyata bener grade-nya beda. Nggih. Iki disusul mahasiswa UNES lho Lah iki. jek UNES. Hilal Sini, barang sini, sak sini kanca lho. uduk mene. Ngapunten tanggal gangsal mboten saged sowan wonten UNES. Oh, lah ngapa Ora didhawuhi Pak Sigit. Wis ngono kok. Wis kok. Ora iso sikut. sikut itanu Senengane Di- ngono kuwi. Ayah Pipit. kok pipit Pitaya. sing Apal hati-hati ora. Lho.
Dirawuhi Pak Camat ki kudu sing apik. Pak Camat biasanya nek bar sambutan langsung kondur. Nenggani. Iki reno ing penggali mergo kayungyon karo Nah. polahku kaya apa kridaku kaya ngopo. Lah iya. Pancen iki kudu artikulasine harus jelas. Aja no. Ayo mangap mecucu Vokal, konsonan, intonasi semua harus jelas. Betul. Aja mung apik ning kaya mau gerendengi tanggane. Guru ya kudu sing apik. Menang. Lanang. Dem riyen Bu Guru. Bandara terus ka Longyon. Ora nganggo cekok. Iya. Kok nganggo Piye mau piye cengkoke piye Lek? Bandara terus ka Longyon. Sinden kok suarane kok ambulan. Kamu nggak tahu kenapa ya mungkin aku iki jenenge ora iso dicampur aduk ning paling ora ya kena to. Nggih, Dadi memang nek menurut syariat agama Oh ngoten. wanita itu sunahnya suaranya dilembutkan. Oh dilembut. Sunah suara seorang wanita itu dilembutkan. Jadi tidak bojone kayak ngendika aja saur manuk. Lah sing wanita Di situ ki- ada anakmu, ada tetanggamu, ada Oh, anak ngoten. kecil sing gampang mengingat. Oh ngoten nggih. Oh, bapak mbokku padu. Oh, mbokku bengok-bengok. Lah itu dia langsung masuk. Pertanyaane sing wanita ki sapa? hamba. Wanita kok nek nguyuh ngadeg. Engko klangsrah lemah nyapu dalan. Kok iso klangsrah Angger. dawane sepiro? Wis sanggulan nggo kebayak kudu nguyuh kok ngadeg. Heeh. Angger arep rampung kok kejang. Kok apa ya? Dosa kan kok dosa. Mas babar payudaraku saiki babar pipisku. Lah aku kan gur takon apa kuwi Kok nganggo kejang. keter-keter gedek-gedek Oh barang. nganggo kejang. Kuwi ngapa? Artak samploke. Artak samploke tembok ra ono tembak. Selendang, Waduh. Selen. selendang. Oh, variasi. Boleh, tapi nek wis bakoh. Oh iya. Oh ngoten. Nek kira-kira nafasnya rung tepat, rung cara apa-apapun belum presisi, masih banyak falesnya ya ojo. Oh mboten. Nek kowe tetep bakoh no Lek. Lugu ae. Mergane kowe gembol dongkrak kok dadi bakoh. Ayo busuk. Halah, lho kok Busuk kimin. Selendang kuning Ekspresi. kang saking bukir cengkoke ngoten nggih. Saya ganti muridnya Mbak Yosi. termakan usia nih tetep iso anu ya. Walah umuk. Suara kurang Permo. Lah aku tak terone malah ilang. Ojo nerokke guru. Mboten to? Kan beda mbak. Oh, benten. Beda gurumu Jadi- kan ayan. Mix satu dengan yang lain atau karakter vokal Oh, seseorang satu oke. dengan yang lain jadi beda mbak. Oke, jadi makingnya memang harus beda ya. Suara kurang permana ning wasesa Lah ngene iki lho. Ki suara sing marake ngentekke BPKB ngene iki. Oke, Kayak kaget. Nggih, mumpung disimak Pak Tejo saking Tembalang Semarang. Sembah nuwun Pak Matur Tejo. sembah Pak- nuwun. Mas Kasir kayak Jonegoro, do rapat, do live streaming gimana? Kapan ya suwan ning Tembalang ya, Jas? Dhisik tau diajak Pak Sigit ning Keramas, aku ning Tembalang derek panjenengan rumiyin nggih. Sopo? Kula Sopo sing takon? Kasihan deh lo. Lah mutung ngono kok mutung. aku tak minum dulu ya, aku dehidrasi. Alah yo dehidrasi. Wis sanggup dedak. Terus ke Mbak Yosi. Ngungrum marang bendera Tiah Sulistya pijer ngincangake
terus tresno sesideman. Sesideman karya Ki Haji Supranswanda Blitar. Mbak Apri ya. Luwih becik patenana timbang perpisahan Rinyakan selestia tak rewangi samudon marang kula warga biar wong yang praputra lewat kinjanging alismu kuwasuhan gelandang rasane hatiku senadyan wis ling serius aku isih mampu lakeni salah Mbak Apri. mongko kowe bocah gunung lan yen bocah gunung kaduga anyrimpo sing ora kebuka kurang kehormatan makro rubuh ngarep hijau urip ana godhong gedhe kowe tak tukake omasa isine apa-apa wae senadyan sesideman mesti tak cukup. ayo nyo enak ya mas Luwih becik patenana timbang perpisahan Rinyakan selestia tak rewangi samudana marang kula warga arwa lan putra liwat injang goyang mbak Mimi Setian was lintir yuswaku aku isih mampu ngladeni tolahmu iya mangka kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduga jiwa ragaku tak kerem segala hormatan mangrum berubah ngarep pinjuk ngetokne banci angel Malah lincah sing banci ini Bang Witan. padahal iso ngene ngono ya Tapi Apri itu pinter joget luwes. Ning dia tidak semat. Lah piye? Tidak cakap. Kurang apa? Partnermu wis anak pitu. Aku wis pramenopause. Kudune kan goyangan sing wong telu iso. alon Lah kowe kalahke kowe tuwa kok. Ngono kae ya mesak. Lah sing Coba saya sing joget Mbak Mimin dhewean. Nah, sing kembang Anu
contohnya sik goyanganmu, contohnya supaya aku mengikuti. Nggih ta Pak Kesan ben contoni sik no ndak? Ayo. Sogok-sogok. Oh. Mongko kowe Mongko kowe bocah gunung. Nadyan bocah gunung. Ketukehan rintuk. Jiwa ragaku tak kurung. Kehormatan mampruk. Runtuh ngarepin jong. Lah Kang, oke. iso kowe iso Saged. Pak Sigit meh mirsani kanthi talekti sarun saladuning badanku. Oh ngoten. Oke. Madepe pundi madepe? Ya Pak Igit. Madep Pak Igit. Pak Sigit meh maksimal no nyawang pasuryanku. Oke. mongko Mongko kowe bocah gunung. Aduh. Nadyan bocah gunung boyok-boyok. Ketukehan rimpung. Aduh. Iya. wis Kowe pak apa ya, Lek? Kok mah kaya sumur kompan iki. latihan stroke wae Kula niku Kok seterus. kula ki jane isane ra tekan rasaku. Oh. Adat ketimuran ya tepak nggo to, Jas. Kon jarni anu sing dene Pak Igit kare wonge serono. Aku ya enggak mau. Malah menjaga kesucian. iya urip Uripan aku tak tukake. Apa-apa wae. Nadyan dadi demen. Dadi tak wujudke. oke matur nuwun Mbak Yosi Makasih Mbak Yasi.